Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bertemu lagi di channel Nehati, siap menipu dimanapun Anda berada. Oke guys, ini aku dewean guys ya. Mesti kalau dewe ini aku lagi ngancani apa? Mae, Pae, Bu Yuni ning ini randu. Jadi kan nenek bancaan yang randu. Lah iki aku nyupiri numpak mobil iki nenek Mae, Pae, Bu Yuni, Dek Intan, Dek Rapat dan juga Mbak Jaki iki. Ngiri ngarepe makan iki guys iki. Lagi nyekar sih ning gune bayi, terus Ibu Yuni iku juga nyekar mbahe Ibu Yuni. Ki orang tuane Mae nek gak salah nyekar orang tuane Mae. Lah Ibu Yuni ku sekalian nyekar ning mbahe ya iku bapake. Yo bapake. Anune bapake bayi. Yo bapake bayi. Gak salah berarti kan mbahe Ibu Yuni ngono guys. Yo ki aku gak melok medun soale aku lagi haid halangan. Mbah kuwi oleh pora ning gini makam aku gak paham pokoknya tapi jerene sih lagi haid kan gak boleh di makam. Lagi karo aku ngancani Dek Rapat. Dek temenin Mbak Jis nge-video. Dek. Dek apa? Walah, asik dengan sendirinya, guys. Aku dicuekin. Ya wis, guys. Piye keseruane acarane Mae bancaan ning gini ini. Ning gini randu iki. Aku kan ngenteni ning kene iki guys ya. Kopi ya tak gekno video ya sepurane yo nek video niku tidak bagus atau gimana. Kok tak syuting nona ya guys ya. Tolong dimaklumi ya guys ya. Engko aku tak njaluk bantuan Mas Mandor, Jaki dan juga Mas Bajul. Terus Maib, Bu Yuni, wis. Wis guys, nanti dilanjut lagi. Cus. Guys, guys, Mae, Pae, Jaki dan juga Bu Yuni sudah selesai. Kayak micik di sik. Guys, kayak kok neng-neng kono piye keseruane? Nanti tak syuting lah. Cus. Oke, guys, ini udah sampai di titik ning diki. Ning randu. Ning randu. Randu, guys. Ketok, Mas. Syuting lah. Mas Bajul, tak tahu ya Mas Bajul. Duh, ini gak gelem kok. Wis guys, sampe ning kene iki ning randu ning kene omah iki main sama Mas Songton e main. Dulure ya, dulure main. Kakake main guys, da iki bancane ning kene kene guys. Iki Mas Dur wangi aku, Mas, Mas. Wangi aku. Wangi apa? Ngomong, Mas. Piye? Sampe kan iso ngomong. Suwi mau. Jadi sampai nanti kayak gini. Yo Mas Mandor mau jadi ini neng kini dice yo Mas yo. Toto se. Aku mau ngeteroning makam sih guys. Mau tak satu yang mau sitik yo. Aku mau ngeteroning makam. Aku kan belum turun. Terus kita wes tekan neng kini. Wes bencan sih baru Mas. Jam 4. Kita jam berapa? 4. Apa terlalu bisa ke pitu? Kurang 3 menit. Kurang terlalu menit. Yes. Kayaknya tembus ini menjeru cek. Bon pak. Mak cek satu. Bon cek. Kenapa? Kamu kayak ikut masuk? Masuk di baca juga. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun para sepuh miwanem sedaya ingkang sampun kersa pinarak wonten dalemipun. Semai sopo iki? Kang Wolo. Griyanipun derek Wolo. Engkang sami dipun suwini sawas paduyanipun selamat ujian. Dinten menika kawula sakdermi ngobrolaken kajatipun adik kula Damis kaliyan. Dinten mangke tak perlu kintun donga. Nomor 3 almarhumah Mbah Faijah sekalian Mbah Jamin. Engkang salajengipun ndongaken dhateng almarhum ahli kubur Nyai utawi Mbah Pami sekalian Mbah Yono.
lan jadarek-jadarek pun doi kang sampun kuning dateng jaman kelangkungan. Panyuni pun poro leluhur kang sampun kuning dateng jaman kelanggan kolowau. Pikanto pangapunten dene Allah Subhanahu wa taala. Dipun tampi sedaya amal kesaenanipun lan dipun paringi pangapunten sedaya kalepatanipun. Mugi saged kagungan makun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam saha saged kasaraken bumi aji kesiraman toyo suci pikanto nikmat wonten ing alam barzakh utawi alam kubur. Semanten ugi sederek damis kalian, mugi-mugi anggenipun ndongaaken dhateng para leluhur-leluhur punika saking jati-jati kula wau sinaksanan para jenis punika kan punapi pikanto ridhanipun Allah Subhanahu wa taala. Kanthi menika para lenggah monggo panjenengan kawula aturi ngamini sedaya napa kang sampun purkacaraken dening damis. Monggo kita nyuwun dhateng Allah Subhanahu wa taala mugi-mugi anggenipun ndongaaken dhateng para leluhur pun kono wau dipun ridani dening Allah Subhanahu wa taala lan mugi-mugi sedaya damis kalian pinggato rahmat hidayah saha keselamatan awal hingga sakjeng akhiripun. Amin amin ya rabbal alamin. Ila hadratina Mustofa sayyidina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam sayyidul fatiha. Wa ila arwaki ahli kubur almarhum Mbah Seger sayyidullah umul fatiha. Suma ila arwaki almarhumah Mbah Karmini sayyidullah umul fatiha. Suma ila arwaki para luhur lupun para sesepuh minis poikang katipun ketutungah urutan saking jalur urutan saking putri saya ulamu Fatihah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad sayyidina al-wahidina wal-akhirin wa salim wa radiyallahu tabarakan kuli sahabati rasulillahi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan syakirin, hamdan na'imin, hamdan yu'afin ma'u wa yu'afin masjidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yambagi li jalalika wajhika wa adimu sultanik. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alaih sayyidina Muhammad. Allahumma adfa'na al-bala'a wal-wafa'a wal-farsha'a wal-mukar wa suyufal mutalifata wa sartaita wal-mihan ma dhuharu minha wa ma batana min balatina hadha qasur wa min buldan muslimina ma inna wa la kulisi walim. Allahumma anjili rahmatan wa nikmatan wa maghfiratan ila ahli kubur engkang dipun sedya tujuh derek jami sekalian ibalamu darajat wa do'ib laumul hasanat wa dikimu jannati marhabai wa rukati marhumah ya yadwan nafsul mutmainah idmina rabbi radiyatan marudiyah wa dukudi fi ibadi wa dukudi jannati. Allahumma afir lahu wa rahamu wa afi wa fu'anu wa aslim nusulahu wa wasil madqalahu wa naqihu minal khotoya kama yunakal sabul afiyatu minal janat wa maghsilna bilmai wa thalji wa albarat rabbana afirana wa ikhwanina alladhina sababuna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghilla lilladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Allahumma طول أمورنا بطاعتك واجعلنا في كل خاطرة. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا ربنا واغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا. Hey guys, guys. Selesai kes pencani. Ojo pulang langsung kes pencani.
Pak sabar. Yes. Iki kene opo le? Apa ini? Celuk kayak podo kabeh. Ndak lu itu. Aku no wis. Wis lah. Yo wis aku sih. Wis kendala iki aku ora ketek durasi. Ya wis nang ngomong. Wis. Demae tak roll terus. Awas-awas jak. Mana nih tengah dulu. Ini rolling jalan ya. Lagi cik akai, gak melanjut kok mas? Gak, aku sih. Mungkin terus. Apa bancan ini untuk terus? Masa untuk terus? Nah kamu gak ambil? Langsung gak mau dulu ya? Kenapa? Aku Rene. Apa? Ngedunuh ini 5 menit. Aku mau Rene ngedunuh ini 5 menit. Ya terus? Pembuka 6 menit. Wede. Kurang kerja 6 menit. Oke sih. Iya terus Rene lagi. Wes entuk sak kemen. Wes konten wisan. Yo kan mau kan mulai ngono perjalanan ora. Kan hiburan sih. Yo. Ini nih korek. Ini guys, kita selesai guys. Dan ini mengke sebagian di napake Pak E. Di gua. Yo diterokon tonggo-tonggo les ora ade. Jek teko kabeh. Nggih, menika kerja. Lewat kundi bae mriki, Mbak. Wes kelas iki mriki. Oh, ajeng mriki. Selamat nangis, Jon. Masikinku sing ngetep sampean. Gak sing tukang undang-undang ae. Aku kan ora roh kan sampean. Gak kenal wong ini ya? Kan biasanya sing undang-undang kuwi absen, sing teko sombong, ora seneng kok. Sing undang-undang kuwi sing ngetep. Ini kayak gue nih bacaan gak nih gini gak tahu kuabe ki jumlahnya berapa nih? Iya duro, nek enek uangnya teko. Ya kan itu jam 4. Gue ngwaya uang mulai. Mulai apa? Mulai kerja lah. Kan pulih-pulih kadang enak sih. Dan guys, kok dilanjut lagi cus? Oke guys, ki ditawani mampir, ajak mampir sama Bu Nani sama Pak Kuang di rumah di Kuang gitu. Iya, nek ja. Pernah ya Pak D lah. Nek Bapak ini namanya Pak D gua. Pak D gua ngeroja. Walah, Mbak. Walah. Kemangkot iki. Bu. Dek, tapi tak culik-culik iki pernah apa nggih, Bu? Susu. Oh, iki anu sapa? Sapa sih, Pak? Mangga, Bu. Pak, Pak Guang niki sapa ayu nggih? Niki. Nggih. Niki tak ngene kula, Bu. Nggih. Niki jenenge gedang sembrek. Lho, gedang sembrek. Gedang sembrek niku. Ayu. Ayu rupane regane murah teng mriki rek ayu. Ngoten nggih, Mbak. Ngene kula. Jenenge sapa, Mang, Mbak, ya. Oh, nggih. Dan jenengan namine? Nggih sami. Mboten sapa pipet dinten? Beda ndok nek sapa si pipet iki digod apa dikukus kuwi nuk kenyil-kenyil lho. Iki sapa ayu. Sapa ayu. Oh. Sapa ayu. Aku lunut kamar mandi. Nah, aku kan ditok nganggo. Wah, sandale sampai kecer. Sandale ucul. Sandale ucul, Mbak Jis. Wah, pinten nang. Napa niku sumur? Sapa ayu. Eh, dikuwang karena apa nampa? Nampa tamu, Mbak. Ini acara putrane di kamar ditekokno. Ditekokno. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Hi guys, ini di rumahnya Bu Nani walah ki montore Bu Nani. Hi guys, walah cok di kok di dalkes danten Bu, alah guys, dilanjut lagi guys. Jangan ditutul no. Alah Mbak Intan ngeplok dulu. Mbak Intan ngeplok dulu. Jangan ditutup. Kok tak dono lho kowe ngerewel? Yo ya. Andani kok. Alhamdulillah nggih, Mak. Alhamdulillah berjalan dengan lancar. Soting Mbak Iyas tuh soting. Mbak Iyas. Alhamdulillah carane Mae
berjalan dengan lancar, guys. Iya, mau yus tak syuting no sidik-sidik yo, guys, yo. Ki mau aku gak sok nyuting banyak. Ki tak tambahi durasi niki mbek Mae. Pripun Mae perasaane Mae? Perasaane yo seneng. Mae iki syuting. Ki minta genten Mae. Minta tolong di Intan ya, di Intan ya. Perasaane yo plong, Bu. Wis muga-muga ya. Diterima amalan ibadah sane sedekah yo yo donga yo sedekah ngono lho nduk dadi ne diiringi nggih Bu sedekah iki ngono mau ngumpulno wong iki enek sing ngarani kadang bancaan niku bid'ah nek bagiku wong ngumpulno wong kuwi nggih sedekah iki sagete ngeten pundi makanan iki nggih iya to aja ngono to Fak engko nek kena anu kowe kok nek kesogrok nang kowe aja anu tak dono kene kowe aku aja gawe kelihatan deh, Mak. Kelihatan, cerah, bersinar, glowing. Nah, Bu Yuni ya, aku terima kasih ya Bu Yuni. Sami-sami, kulo ki mata suwon. Kok yo cintanya. Oh, cintanya. Lah popo kok ngepasi ngono lho, guys. Aku mbek bestiku ki. Angger dijak yo langsung jremerantal. Aku seneng ibu ngono ki atiku wayem Bu enek balane ngono ki atiku wayem. Pokoknya sisan jenengan kok coba jenengan report bae-bae nggih anu wong randu nggih tek yo satu tempat pemakamane lho pemirsa dadi dadak man ki yo cek bateh diulur-ulur yo cek bateh guys ya Allah jebule yo nek ngarani ki duniae sempit nggih kok kepethuk ngaten nggih ya Allah iki wis dalam perjalanan nggih. Muka-muka siki sekarang mikir Mbak Indah wis ayem. Putune sok nggih mangi. Putune bariki. Karep nunggoni. Wis muka-muka Mbak Indah nek kelahiran pari lancar. Sehat, adik bayine nggih sehat, lancar. Ora kurang apapun nggih pemirsa. Muga ya bral-bral bral-bral. Ya Allah, muga-muga wis pokoke wis digawe lancar mungkin ya muka-muka hitungane wong tuwa iki sapa ke nggih wong tuwa saged ngendungake mensupport nggih wis ngono permesa wis ngono sih perjalanan pulang guys ini guys bapak kepecah nggo lho dek repot wis dek rapa nggo sunduk ki lho delok nanti kena kaca aneh syuting dek mak dek mak kenapa mak lah iki lho tan ini iki lho tan adik lho tan sam oh piye tan adik nunggu tan wis saya tak mii oh dimii tan ayo mii ayo kalau ndek zombie nang kono ayo rene to zombie kan rene tak tutu guys rene to rene ayo lho apa dimii make dok tak mii ae sampean apa dimii wis rene wis mii entan yo mii tak cokote tak mii ya wes pemirsa nanti disambung lagi ditutukan lagi nanti oke sedaduh Mbak Jess makasih ya Mbak Jess ya Allah harus ngegawain noplok iso-isonya dewean iso ngetok noplok 18 menit berat ngeri Mbak Jessica ya maaf ya guys dek bloknya orang karukan api wes ora ngantek enek sing nyalahno Mbak Jessica aku tak tekeke. Oh, Mbak Jessica ki ora YouTuber kasarane tapi iso gawe vlog iki wis luar biasa, guys. Pokoke sak iso aku, guys. Heeh. Sampeyan wis? Ya, bawa iki sayur apa ya? Yati, aku yo makasih banyak. Waalaikumsalam, sampai bertemu besok. Ya. Dadah, intan mau. Wis mandi ya, wis. Aku mau saiki sprint satu. Iya, wis ndang ambil jajan kae ambil kabeh. Ya, dadah. Sampai bertemu besok. Waalaikumsalam. Wes alhamdulillah. Wes gak usah tutup nek tak tutupe. Oh, alah. Dadah. Heeh. Jan aku iki beruntung duwe kanca kaya Mbak Jessica iki. Duwe kaya Mbak Yu pamane iso dijaluk tulung apa iki. Wong iki serba bisa, guys. Jan wes muga-muga diparingi sehat kabeh kanca-kancaku. Tata Mbak Pal, Mbak Jess wis kabeh ae. Oke, dadah.